Kowe ora minggas ngarepe pengantono kakon tiban cek jelebane jeblok wetemu alah. Mang Sawang Bagong, Mbah. Kuwi tiba ning awakku nek nganti aku siji bapak loro tekaning pati aku meguru karo sampeyan. Bojleng. Masa Bagong kok Badar Bagong. Ayo, sapa sing arep mepalangi karepku? Rawe-rawe antas malang-malang tak putung. Iblis arep bareng main jajan ketane bawa. Sawoi. Ayo ora sah dadak takon. Mestine kowe mbelani karo Durna. Bali apa ora bali tak untal mangsa dadi srilit. Glandang nenggala ticung akhirane apa? Wah! Mati. Wah! Sang kaliman tabik tinebine nglodoni demawaing tawang tuwang Rama Prabu sangetan dadosaken kejut raos sing manahipun ingkang putra Puntrastra Jemena dene sasampunipun maduka Kanjeng Rama Prabu kepareng lenggah siniwaka wonten ing negari ing Pancala saha kathah para nayaka punggawa ingkang samya mangarsama ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu nanging katingal saking mriki cawus guwayanipun Paduka Rama Prabu sajakipun nedheng anawung Sungkawa. Upamiyata mekaten lajeng menapa ing dados sababipun lan menapa ing dados jalaranipun kepareng ngambabaron ingkang sejati. Ingkang putra nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti dhateng sabda utama Paduka Kanjeng Rama Prabu ing Pancala. Nunamit pasang kaliman tapi tinebine nglodoni dumawaing tawang tuwang diweji semban kula. Leres menawi dados aturipun ingkang putrawun Raden Trusna Jemena. Upamiya ingkang abdi kepatihan kadhak wilepat. Dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe suwala. Nanging upamiya menawi sampun aturaken menika mboten jumbuh kalian kasunyatan, mugi enggal ambabarana ingkang sejati. Sinuwun menapa ingkang ginebeng sakjroning penggalih Paduka Gusti kula ing Pancala. Kepareng kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna midhanget sabda utama Paduka Kanjeng Sinuwun ing Pancala sesembahan kula diweji pengayoman kula ing negari Pancala Sinuwun Prabu Drupada jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngara Trusna Jemena iki wonten timbalan Kanjeng Rama banget panarimaningipun Rama dina sira kulup ngemutake kelawan wong atuwamu ing nedheng Kalimput nganti supe lamun dina samengko dina pasewakan merga kegawa marang kahanan satemah pun Rama ora eling kalawan Purwodaksina nggih sing gedhe pangapuramu iki mboten dados menapa ingkang langkung wigatos Kanjeng Rama sampun kepareng ngenget menika sampun mujudaken satunggiling kabagyan ingkang putra Puntrastra Jemena ate wonten timbalan diweji prayoga nunggunmu ngadhep jenenging Sunadya mbabarake wigati ning pasewakan menika ing kula tenggo sabda utama Paduka Gusti kula ing Pancala kepareng ambabarana ingkang sejati ana sabta ari dina ing kepungkur negara Pancala karawuhan sawijining wanita mongko saknyatane kuwi dudu wong liya isih kulit dagingku dhewe atmajaku ya kuwi Siwara Drupadi
Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi kemareng rawuh wonten negari Pancala. Ya. Nggadaake kaget penggaling pun Rama barang tak tanting apa to sababe dene Atmajaku bali marang negara Pancala. Jebul tinemune wis ana telung candra etung klungguhane nggo dina samengko iki Nalindring Ngamarta ya kuwi anak Prabu Puntadewa linggar saka Praja Ngamarta. Mongko ora ana baban kang mengandha ingkang semendhi banun kang tinumpuk. Tumuli Mbak Ayumu kundur marang Praja Pancala. Yen to bab perkara baline Mbak Ayumu ora dadi sabab nanging aloke ngakeh padha nyacat lan nyedha marang kulawarga Pancala mligine marang panjenenganipun Rama. Sinengguh pun Rama ora iso memulang kelawan Mbak Ayumu. Sinengguh para kawula padha nyacat marang kulawarganing Mbak Ayumu Wara Drupadi kelawan anakku Puntadewa. Katon gone ora tentrem lan katon gone ora jenjem pekasan nganti Mbak Ayumu bali marang Praja ing Pancala. Inggih. Durung nganti rampung gone pun Rama menggalake kelawan Mbak Ayumu dumadakan babak anglani jujulan usuli akehing raja penglamar. Raja Nerpati ing padha sowan marang Praja ing Pancala ing wigatine. Bareng padha krungu yanto Nalindring Ngamarta kaki Prabu Puntadewa linggar praja. Tumuli Mbak Ayumu kundur marang Praja ing Pancala. Akeh nawala panglamar ing kepengin nyedhi marang Mbak Ayumu Wara Drupadi. Terus Semena. Mongko saknyatane durung ana bukti lamun Mbak Ayumu dibalekake marang negara ing Pancala. Wondene kundure Mbak Ayumu mau merga rumangsa sepi, rumangsa ora duwe kanca. Nalika garwane ya kuwi Kaki Prabu Puntadewa linggar saka Praja Indraprastha. Kanjeng Rama, menawi namung perkawis menika kula kinten sampun ngantos kapenggalih ingkang lebet. Jernyatane sampun jamak limrahipun Kakang Mbok Wara Drupadi kondur marang negaring Pancala. Menika mbok menawi namung kepengin sanget piyambakipun menika anglipur dhateng manahipun piyambak yen perkara kuwi pun Rama wis ngerti nanging ingkang dadi bingung penggalih pun Rama. Jroning pun Rama bakal nanting kelawan Mbak Ayumu babakan nggone bebrayan kelawan Kaki Prabu Puntadewa yen to pancen Mbak Ayumu wis ora betah menyang endi meneh wae parane kejaba mung kudu dipisahake. Amarga upama ta diterusake tan wurunga ora duwe rasa kabagyan nggone padha mangun bebrayan kulawarga. Kaya ngapa kageting pun Rama bareng pun Rama prapta ning taman negara Pancala lha kok dadi wis ana sawijining wong lanang ingkang tansah caket kelawan Mbak Ayumu. Mongko nalika pun Rama teka ning taman negara Pancala Mbak Ayumu kelawan wong lanang mau wis padha gegandengan asta, tegese gegandengan kanca. Dadi bukti lamun wis padha-padha tresnane. Nuwun sewu. Lajeng priya menika kala wau saking pundi teka mamak mumuk paningalipun wantun anggonjak dhateng Kakang Mbok Wara Drupadi. Menapa Rama mboten dawuh kaliyan para senopati tamtama supados anyepeng dhateng priya ingkang mirang tata menika kala wau Kanjeng Rama. Terus Semena. Yen kowe weruh marang pawongan ingkang gonjak Mbak Ayumu Wara Drupadi mau, mestine kowe rasamu tan prabeda kelawan pun Rama. Bingung gone ngrasakake sabab upama tak kandhakake marang anakku terus Semena, mesti wae kowe kaget lan mesti wae tuwuh tandha pitakon kok bisa kaya mengkono. Lah kuwi sing lagi cemandha ning penggaling pun Rama ya mung tandha pitakon kaya mengkono mau. Lah kok dadi kaya ngene kahanane Mbak Ayumu Wara Drupadi. Lah kok dadi kaya ngono sing bakal dilakoni Mbak Ayumu mau terus Semena. Dereng ngantos paripurna sami Mbal Wacana. Kasaro ingkang rawuh wonten negaring Pancala nenggi Nalindring Mandura sumawana pandhita ing Sukalima karya kagiat nata ing Pancala Prabu Drupada. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro. Nuwun sewu nggih. Damel kagiat raos sing manahipun ingkang paman ing Pancala rawipun anak Prabu Baladewa ing Mandura winantu ing Suka Basuki. Paman tansah pinangkaning kawidadan ing Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabektinipun ingkang putri Mandura kunjuk ngersanipun paman Prabu Pancala. Kula tampi karya bombong raos sing manah kula. Begawan Durna padha raja sapraptamu penemban Durna. Lol. Kentos walu gembol manyar-manyar duk ning Dunggul Wana dadi alas-alas dadi wana. Wah nggih sinuwun. Tansah pinanganing kawidadan ing Sambikala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing abdipun Begawan Durna kunjuk ngasa paduka sinuwun Prabu Pancala.
ndak tampa tiba sepadha-padha Penemban Durna. Janur gunung kadingarin teka Penemban Durna rawuh ning negaring Pancala kadherekake kelawan anak Prabu Mandura wonten menapa nggih? Menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa ing paman ing Pancala. Ingkang sepisan kepareng aturaken sembah sumengkeping pabekti ing ngangka kalih mugi andadosna ing kawuningan. Miturut kabar ingkang sampun sumebar warata sae ing jagat dinten sakmangke Yayi Prabu Waradrupadi kondur wonten negaring Pancala. Sasampunipun kabar ugi sumebar tindakipun Yayi Puntadewa, Yayi Darmakusuma ingkang sampun sawetawis lama boten kondur wonten negaring Indraprastha. Wekasan dados jalaran konduripun Yayi Waradrupadi. Kabar menika kala wau menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran Paman Pancala. Jagat Dewa Bathara. Inggih nggih leres. Panjenengan kula Waradrupadi dinten sakmangke mapan wonten negaring Pancala. Alah, menawi ngaten cocok kalian kasunyatan. Pekabaran ingkang sampun sumebar Bawaduna wonten dawuh nggih. Kepara saestu bilih Yayi Ratu Waradrupadi dinten sakmangke lenggah wonten negaring Pancala. Kentos walu gempar manyar-manyar doneng dungul wana dadalah salah dadi won. Ngremenaken nggih, kabar menika ngremenaken. Menawi ngaten menapa penjanganipun ingkang Bapak Sekali Momen sakmangke badhe kasembadan. Mugi-mugi jawata ngijabahi Penemban Durna. Inggih. Lah sakmangke menapa kula ingkang matur menapa Bawa Durna ingkang matur piyambak. Saenipun panjenengan nggih, saenipun panjenengan. Mergi kula menika menawi munjuk atur menika sok kami sosolen. Panjenengan aturi paring pangandikan kemawon. Minangka dados badal wakilipun ing Bapak Sukalima. Mekaten Bapak. Inggih, menika langkung prayogi. Mboten wonten jamak limahipun ingkang kawogan kok matur piyambak menika tumrap tiyang Jawi menika mboten nilok. Mboten noli. Inggih, Bapak. Inggih. Kula aturi panjenengan ingkang paring pangandikan. Paman Prabu Pancala wonten dawuh nggih. Lah menika ngaten. Sawanipun ingkang putra ing Mandura menika nglarapaken dhateng Bapa Penemban Durna. Menata sababipun dene kula ingkang nderekaken tindakipun Bapa Penemban Durna awit nalika wonten negaring Astina Bapa Penemban Durna nyuwuni dipalilahipun Yayi Prabu Duryudana ingkang wigatos. Gandeng sampun sawetawis lama Yayi Darmakusuma mboten kondur wonten negaring Ngamarta. Tumunten Yayi Waradrupadi kondur wonten negaring Pancala. Mila Bapa Penemban Durna nggadahi niat nedhi amboyong dhateng Yayi Waradrupadi kalenggahaken wonten pertapan Sukalima. Agengipun badhe winengku garwa dening Bapa Penembaning Sukalima, Paman Prabu Pancala. Menika leres sinuwun. Estu panci mekaten, namung kuwatos ing manah kula mergi jaman sakmangke menika jaman ingkang gawat kliwat wingit kepati satu mara mati jalma mara mulih kepariharan. Menawi ngantos Waradrupadi menika mangke kedangon anggenipun boten wonten ingkang paring pangayoman. Monggo sakmangke menika piyai kakung menika nakal-nakal ora jamak-jamak. Menawi boten wonten ingkang paring pangayoman, mangke lajeng dipun sebat tuwin dados raosanipun para kawula, raosanipun para warga sak negaring Pancala. Lho, kae Waradrupadi saiki randha, Waradrupadi saiki ora duwe bojo, Waradrupadi saiki janda bolong, ngoten menika. Menika kula kuwatos. Mila sampun ngantos Waradrupadi menika dados raosanipun tiyang kathah. Sakmangke kula ingkang badhe paring pangayoman dhateng pun Waradrupadi, keparenga kula boyong wonten ing pertapan Sukalima. Menawi kersa sakmangke badhe kula inggahaken derajatipun minangka garwaing Sukalima, Sinuwun Prabu Pancala. Begawan Durna wonten dawuh sinuwun. Anak Prabu Mandura wonten dawuh, Paman. Menawi kula kemawon tiyang sepuh menika anjurung dhateng kawrujanganipun anak kula. Menawi ngantos anak kula Darmakusuma dangu mboten kondur tan wurunga menika mangke badhe nyempyok dhateng kawontenanipun anak kula Drupadi. Menawi wonten ingkang badhe ngrengkuh tuwin badhe paring pengayoman, kula mboten badhe gadah wewenang anduwa miwah kula mboten wonten wewenang amaringaken. Amargi purba wasa sawetahipun dhateng anak kula pun Waradrupadi. Lah samangke keparipun Sinuwun Prabu Pancala kados pundi? Paripun Paman Pancala kados pundi? Mugi andadosna ing kawuningan nggih. Nembe kemawon kula menika bingung. Nembe kemawon kula menika kodheng manah kula. Lho, sebabipun amargi ingkang dados penglamaripun Waradrupadi menika mboten namung anak Prabu Mandura miwah Penemban Durna menika mboten.
Nanging kathah ingkang sami kepengin ngayunaken dhateng anak kula pun Wara Drupadi. Nanging mugi andadosna ing kawuningan salebeting taman sampun wonten wujudipun piantun jaler ingkang sajaipun sampun sambung katresnan kaliyan pun Wara Drupadi. Ketitik anggenipun tansah gegandhengan kunca. Kula sing tiyang sepuhipun kemawon boten saged ngemutaken dhateng kawontenanipun Wara Drupadi. Jur nyatane wong tresna menika sampun boten saged dipun elekaken. Pendak-pendak kulekaken malah sajaipun Wara Drupadi nangis guguk nyuwun pejah dhateng ingkang pamaning Pancala nggih. Wah, piye kok? Kentas walu gembol manyar-manyar. Kula nuwun sewu lho. Wara Drupadi menika ora putra panjenengan ta Sinuwun? Lah iya penemban Duna. Lah wong nyatane putra panjenengan menika dipun gonjak dening Piyai Kakung. Nuwun sewu lajeng Piyai Kakung menika menapa derajating Nalindra, menapa satriya, menapa wong pidak pejaraan molor saudha telu saurupan. Bab perkara kuwi aku ora bisa matur Begawan Duna. Ning sing luwih wigati aja nganti aku didakwa yen to aku atur dura kelawan panjenenganing Begawan Duna menapa dene anak Prabu Mandura. Menapa mboten langkung prayogi mawi jeng andika nitik piyambak kemawon wonten ing taman negaring Pancala. Sinten ing wantun gonjak dhateng anak kula pun Wara Drupadi. Wah, keparat panen jajaran tunggal kula negari adepan. Rama Prabu. Sami kemawon menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan wis ben. Trutha semena. Aku ora wis kandha karo kowe yen to kowe tak kandhani sapa to ingkang wani gonjak kelawan mbakyumu. Mesti wae kowe bakal kaget. Kahanan iki pancen aku darbe niat supaya Begawan Durna lan anak Prabu Mandura ngawuningani dhewe sapa to ingkang wis gegandhengan asta kelawan mbakyumu ning taman. Ya Mbak Wara Drupadi kelawan priya mau. Mekaten wae ya. Upama to dadi gegeran sing wigati dudu wong Pancala ingkang gawe geger ana ing taman. Men dirampungi karo anak Prabu Mandura apa dene Begawan Durna. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pate wonten timbalan. Tatanan para prajurit aja nganti padha geger yen to nganti taman iki mengko ana gegeran merga polaing para Sata Kurawa nuwun ngestaken dawuh. Budal Nopati niki ngestaken nyuwun pamit tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ingsun kundur ngedatun niki ngestaken dawuh. Endas walu gembol manyar-manyar. Joneng junggal wana jajalan sasandi mana. Oh, Drupadi nganti ora kuat melayu merga kabotan rasa cemburu. Ora dadi kowe mentolo gandeng karo wong lanang sing durung ngerti sapa ta kowe wong lanang mau. Oh, Drupadi. Bawa Durna. Bawa Durna. Bawa Durna. Nek sampean ora meneng kula tinggal bali. Sakit ati kula ngger. Panas. Ati kula panas. Murep ati kula. Pun kula bayangke saka negara Ngastina kula tekan negara Panjana niki iso gandeng tangane Wara Drupadi bareng niku pun digandeng karo wong. Nuteng sirah ngger. Nek pancen sampean rumangsa lara ati merga Wara Drupadi digandeng priya liya. Ora nangis guguk kaya wong wadon. Taman sari negara Pancala didodhok korine. Dititip reksa sapa sing wani gandeng Wara Drupadi. Nek cara kula aja mringkes kaya wong wadon, nyododo ndi dodo, tangkep jojo kantaran bau,
niki perkara nyawa. Oh, Waradrepati sapa? Sapa sing wani gandeng karo kowe? Ajan mandi tenan. Aku mau ki sirahku kaya wis kaya arep ora jebluk-jebluk kae lho, Dik. Nggih. Bareng tok loloi apa mau kok kaya mak piur-piur. Menika naminipun puyer 19. Apa? Puyer 19. Wah, jan ampuh tenan. Begitu diuluki langsung mumete ilang. Nggih. Awak meriang ya tok blonyo. Nggih, minyak Kajeng Seta. Weton puyer 19. Pancen ampun tenan kuwi jan. Puyer 19 iki pancen ampun tenan. Penyakit apa-apa iso ilang nggih. Nggih, masuk angin ya iso ilang. Tok keroki mau ning kok gedhe-gedhe ngagem sendok. Sekalian ngicali dangkal. Ya ora apa-apa ana wong tresna iki supaya aku resik ha ta maksudmu? Nggih. Nek aku ora resik aku ya isin ha ta. Aku wis ngerti arep potok kerok nggo sendoke aku ora masalah. Sing penting aku ketok kuning. Nggih. Aku dhek urung manggon nang Pancala kene iki nganu kok apa jenenge iki nek guyu ki sing kuning menggon cangkem tok. Ngono kowe iki ketok wangun kae kaya untu mas. Nggih. Ning ya mergo saka kandele. Nggih. Mbok sampun ngendika mekaten to Kang Mas, kula menika lingsem. Wis mapan ning negara teng kraton ya ngendikane iki sing apik. Ciri wanci lelahe ginawa mati. Watakku ya ngene iki aja diowahi. Wis aku ki wonge humoris nek omong ya apa anane kaya ngono kuwi. Inggih. 3 dina aku bobok kene. Inggih. Ya ming durung iso satu kasur karo kowe. Aku berharap suatu saat aku iso sak kasur karo sliramu. Semanten ugi kula ugi kepengin mekaten saderengipun panjenengan sare kula peteki rumiyin. Cocok. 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 Oh iya ning cocok. Wah, ayo keseneng aku. Aku ler-leran kowe mijeti engko nek aku bobok kowe nusu, anu nusul ya. Inggih, heeh, nusul. Maksudku nyusul. Inggih. Ayo wis piye meneh esuk ya tok ladeni ayo wis aku saka maune dadi wong ra duwe dadi wong duwe gleleke ra jamak-jamak ya sone sok diajari nek mak amroti. Nggih. Kaya ana apa sing kuning-kuning kae tak kira pasline. Menika naminipun margarin. Bluden. No, bluden. Oh, aku tahu ngerti, aku tahu tuku kuwi. Ayo aku radong le nganggo piye. Terus ana sing kaya telek cecak cilik-cilik kae. Menika naminipun coklat. Ah, kuwi diwur-wurke nang kono ta terus ditangkepke. Ha wingi tak pangan dhewe-dhewe. Rotine tok tak emplok, terus cangkemku tak leleti bluban. Terus tak wur-wuri coklat kuwi. Nggih, nek aku nyampur nang weteng badanku usungku nang weteng ora ya dadi siji ya. Nggih. Terus kok ana mak-eman sing tak suguhke esuk-esuk ming balung kae anggapmu aku kirek wae. Nuwun sewu menika ingkang dipun dhahar lebetipun ngagem serotan. Wo, jenenge apa nek ngono kae? Naminipun sungsum. Walah alah ngangan kok angel ra jamak-jamak. Kae nang nggon aku kae balung kae ora tak serot jan. Tak nggo penikmat rasa. Inggih.
Terus ana wedang kok kenthel banget wernane ijo. Menika naminipun apokat. Wo, apokat. Inggih. Wah, ya aku ki wong desa nang nggon aku mung ceplukan. Golek nang tengah sawah kae. Enak ya. Kok dinae coklat-coklat kae? Menika susu coklat. Sing kuning ana ta? Mboten wonten. Wontenipun inggih menika enak tenan jan. Werna-wernae jan pencuci mulute ya wah bareng wis maem dak ngombe terus pencuci mulut. Inggih. Elak tenan aku jan. Anggo aku nek nggon aku ya sok nganggo pencuci mulut meng cangkeme tak gebek. Sikat nganggo apa sikat klambi sok-sok. Kuwi bola-bali bojoku tak ngonone bojoku bengok-bengok. Apa iki Mas? Pencuci mulut. Inggih. Ah, jan seneng aku. Mbok rada nyaket kene. Sri sinten? Iya sing Drupadi. Inggih. Ngestakaken wah, ayo. Wah, wis. Ana alis kok kaya ditato. Inggih. Gak apa jenenge iki sinome jan. Wah. Sinome jan kaya anake Semir. Sinom mripate kuwi ora tok nehi apa lensawe wis ketok nganggo kaya wah ya piyai putri kraton ki jan. Wis kok iso ngono kuwi mbiyen piye ya laire ya. Rambute jan iso kemelap kaya grojokan. Inggih. Elok tenan kuwi dawa ngono ya ora tok kethok. Mboten. Ngenek semlempet. Mambu. Mboten. Oh ya wis ya, kulite ya ndeloki tanganmu. Alah jan wis. Wis ora kuat aku jan demek. Manyit ngono kaya demek. Anu jenenge babut. Inggih. Alus tenan. Gulu ya iso dawu kaya ngono. Wong wedok nek gulune dawu nggo pacak gulune jan ketok kaya wangune. Delok buntute orang. Ora ana. Nandhake nek wong wedok gemik anu bloboloma. Inggih, matur sembah nuwun. Edan tenan kok. Meng sing kowe iki sing merai beda karo putri-putri kraton liyane. Kowe iki piye putri kok wulumu akeh kuwi lho. Lembut-lembut wulune iki. Inggih. Kaya duwe brengos ning jane ora. Iis dali is. Sapa kae? Ah, Iis Dahlia, Iis Dali is. Elok tenan. Weh apa? Ayo wulu kowe tenan ta? Ha ta? Sumuk wae. Inggih menika hawanipun panas. Wah, jan dlewer-dlewer keringete. Oh, apa? Dlewer keringet jan kok kaya ndek dalan ya. Aku to nggon pilingan ku dlewer medhun alah ya ampun jan. Talapane ya diajeng monggo mawon. Aku sumuk ambaya sok pasang CA. Sing nggo pendingin lho. Inggih. Nggon gulu ya walah jan dlewer. Waduh jan. Wah, jan kaya ana kaya dikeduki to ya. Kaya wis dikon liwat kono kuwi lho dalane kono kuwi. Kowe ora risih apa? Mboten ki lho. Ah, jan wis. Ya meng aku sok kapan sih arep dirabekke karo Rama Prabu Pancala? Kula piyambak dereng ngertos. Panjenengane ra espresso, hubungane karo awake dhewe, hubungan katresnane awake dhewe antarané engkau dan aku sudah wis ngerti. Dan panjenengane mengkari ngresmekke antarane di kowe karo aku. Lah kok sinuwun Prabu Pancala kok ora rawuh-rawuh. Ame ngenteni ya tak ijabke ya mbangane meng do. Wah nek ijab tenan asli. So nek kowe ndang-ndana
Nggih. Sono lanang jenenge Lopez. Ya, Nggih. Kendal. so bayi ceprot terus ndase duyek. Ben rambute ra metu. Soale wong kene nek duwe rambut elek tenan, yakin elek tenan. Wis tau weruh fotone to? Sinten meneh? Lopez. Wong Lopez durung lahir. Oh iya, Ding. Meng kancaku ngarmu ning nganggo rambut eleke ra umum, yakin. Wis, ape nek ora nganggo rambut, sok jenenge Lopez. Nggih. So nek aku pengen anak meneh, nek lanang meneh jenenge Katno. Katno ki mengku teges ka. Koridor lho. Kemanusiaannya tepat. Asosiasinya juga terbunuh. T. Tata tertib dalam suatu hal. N. Nusantara adalah negaranya. O. Kae blasteran biawak karo ula. Inggih. Ya mung kari ngenteni Kanjeng Rama maringi rokok. Anu ngenteni Kanjeng Rama ngijapi awake dhewe ya, Drupadi. Inggih. Drupadi. Para Drupadi. Oh, ngerti aku Begawan Dura sing prapta ning Taman Sari. Korine iki bukaan Drupadi. Aku pengen ketemu sampe Jaka karo kowe. Ana wigati bakal tak kandhake karo kowe, Para Drupadi. Ayo. Kowe aja kaya ngono. Aku ngerti nek jero ki eneng menungsa liyane kowe. Drupadi. Dos pundi, Kamal? Wis ora usah melu-melu, kowe masuk. Masuk. Inggih. Tak bukake korine. Nek wong kaya arep melu arep ridu sambuh tresnane awake dhewe, rawe-rawe antas malang-malang tak putung. Aja kok jamak lumrahing manungsa dewa mudane ora iso memutuskan hubungan kita, sayangku. Menungso ora tatanan. Oh, mulane ana Sinuwun Prabu Pancala ora kersa paring pangandikan sapa to ingkang gonjak lawan para Drupadi. Lah kok menungso loro saudan telu saurupan. Wong bengkanane, kowe mung wong pidak pejarakan, kowe wong kere. Iki Bagong iki. Penemban Durna. Ya, dasar para nyata. Wonten menapa? Sampeyan kok ndodhok kori kula buka kok korine dijengglengke terus sampeyan mandeng kalih kula. Kowe ora ngerti Bagong yen to para Drupadi iki bakal calon garwane Begawan Durna. Lah kok dadi kowe wani ngrebut para Drupadi. Oh, yen ngono cetha. Wong lanang sing wani gonjak para Drupadi kuwi kowe. Mula ulungna tanganmu tak krincong tanganmu, tak bonto tanganmu tak krincong sikilmu, tak lebokke paku jaran. Kowe bakal napa-apa aku masuk negara ing Pancala. Lho. Sampeyan ajeng nyekel kula. Mesine pancen ngono. Abang jago. Abang jago ngapa? Aku pengen tiru nggon HP kae lho. Abang jago. Sok-sok sona ditabuhi men gayeng. Wiagane dora. Abang jago. Cek. Ora gawe dhewe no. Panjur meng no. Samana ajeng apa? Kowe gelem minggat apa ora? Sesuk ora gelem, saiki ora gelem. Wah, ora minggat karo Begawan Durna ketiban cundha maneh aku mentolo karo kowe, Bagong. Sampeyan kok mbeto panah. Cucuke kaya emprit teking. Iki aja sembrono iki pusaka Kyai Culupane. Iki piye? Kyai cundha maneh.
terus kula dianggep wedi. Heeh. Kula dianggep wedi karo sampean. Kowe ora minggas ngarepe Bangantara kakon tiban Kyai Jelomane jeblok bertemu. Alah. Mang Sawang Bagong, Mbah. Kuwi tiba ning awakku nek nganti aku siji bapak loro tekaning pati aku meguru karo sampean. Bojleng. Masa Bagong kok Badar Bagong. Ayo, sapa sing arep mepalangi karepku? Rawe-rawe antas malang-malang tak putung. Iblis arep bareng main jajan ketane bawa. Sawoi. Ayo ora sah dadak takon. Mestine kowe mbelani karo Durna. Bali apa ora bali tak untal mangsa dadya srilit. Glandang nenggala tinjung akhirane obat. Wah! Mati. Wah! Apa dikira aku ngene iki ora serep apa? Wani arep garwa Putri Nalendra padake ora serep. Wah, kampokmu kapan? Getak kontal tiba to bubar Kurawa. Sapa sing ora nrimake rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Bom aja lah. Dosudi berwan. Panjenengan prisa mboten sinten ingkang wantun gonjak dateng pun Waradropati. Kula dugi mrika wis ana buta gedene gong kelawon-lawon. Gong kelawon-lawon niku sepinten? Mbok ukuran niku sing apik. Buta gedhe meh sondo langit ngoten mawon malah sae kok gong kelawon-lawon. Buta gedhe banget. Nah, ngoten mawon malah cetha kok buta gong kelawon-lawon niku gedene sepira ora. Senengane kok nganggo ukara sing ora ketemu ngakal. Ih, Bawa. Sinten Bapak? Niku Bagong, Ger. Lho, Bagong. Nggih, Bagong Membo Yaksa. Satemahku kan panjenengan dipun getak kontal tiba to. Wah, dadi atur negara Ngamarta Waradun. Drupadi wonten timbalane ngadhawu jumbuh lawan apa kang dadi pangandikaning wong atuamu ing Pancala. Lamun dina iki pun Rama merpegi lawan sira mapan ana ing taman negara ing Pancala ingkang wigati sepisan kepengin nanting kelawan atmajaku Waradropadi. Nggonmu mangun katresnan kelawan Bagong mau apa wis madhep mantep lahir lan batin. Nadyan jagat menika walik watu bumi miwah langit tangkep dados tunggal kula mboten saged pisah kaliyan Kang Mas
Bagong Kanjeng Rama. Wiladalah jagat Dewa Bathara. Kabeh mau wis mbok pikir kanthi pikir sing wening. Ninggih kasinggihan mekaten. Lah saiki kowe Bagong, wonten dawuh sinuwun. Piye mungguh rasamu sesandingan karo anak majaku Waradrupadi? Apa ya kandhas tekaning lair lan batin nggonmu duwe rasa tresna kandhas tekaning batin? Bila kowe aja sembrono iki omongan karo ratu. Maksudnya kandhas lagu napa? Tresnamu iki kandhas tekaning lair batin. Oh, ora ngoten aku lha sale kulino karaluke. Dados nggih nun sewu nek disebut judul lagune terus langsung celeng teng kaya apa to? Heeh. Nah. Dimaem. Lahir batin sinuwun. Lah yen to pancen lahir batin iki aku tak dawuh karo kowe ya Drupadi. Ados pundi sinuwun? Kowe ngerti yen to ramamu kuwi wis keladuk yuswa, ramamu kuwi sepuh. Aku ki wis tuwa. Mula yen to pancen kowe wis madhep mantep nggonmu bakal mangun bebrayan kelawan Bagong, dina samengko malah Bagong tak anggap dadi putraku dhewe, nadyan mung putra mantu. Lan saka panemuku, pamawasku, saka paningali wong atuwamu ing Pancala. Bagong iki mengko bakal tak dandani cara nalindra lan ora ketang namung telung kedheping paningal, ora ketang namung sedhela ndak seksekake marang para kawula sak negara ing Pancala. Lamun ora ketang mung sak kedheping netra, si Bagong iki mengko bakal tak lenggahake damparing Pancala supaya padha ngerti lamun Bagong minangka dadi putra mantu ing Pancala Waradrupadi. Minat langening kalanggiwan aglar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorot tahan padang kasor lan bacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga kados pundi kaman? Aku mung kari manut. Ning apa ya ora bubrah kawulane aku dadi ratu. Mung sawetara wektu wae. Kanggo misuda nggonmu wis nyedhi marang putra ing Pancala anakku si Waradrupadi. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Sandangane Drupadi. Golek ana sandangan ingkang cukup, sandangane adimu Trusna Jemena men dinggo si Bagong. Monggo Kang Mas kula dherekaken. Ayo adikku tersayang. Ning samudra anglangut. Mikun sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik wiwit dina samengko kowe nganggo jejuluk Nalindra sapa manut kelawan sira Bagong. Nah sampun dipun paringi palilah supados jumbo kalian pasuryanipun ingkang putra mantu ingkang tan prabeta pangijawan ing Sang Hyang Bathara asmara mbrebah. Mila kula nyuwun ide paila badhe ngagem tetenger jejuluk Prabu Antol Jati sinuwun.
Lihat langening kalanggiwan aklar pandaan moncar tinon lir kekunang surem sorot etan padang kasur lan pacaring purnameng kekono lah iki saya ngedap-edapi Kresna lha ing atase wujuding Bagong kanggo busana cara kanalindran mongko raine wis ora bakal iso diapusi kuwi raine Rai Bagong wah Ponokawan mirang-mirangke minggiro tak jangkai Bagong ku wis gawe wirang marang Bendoro, ora gelem minggat saka kene. Aja kelakon dosa aku mentala karo kowe. Minggir jangkae menungsa kuwi. Mangire miyen. Kok Prabu aturi sareh. Dara, nggih. Sareh ya Yai. Arjuna sing pekoleh atimu nuninggi. Yen grusa-grusu iki mengko malah ora prayoga kedadeane. Paman, nggih wonten dawuh nggih. Menika kok kados ngaten lampanipun. Menika anak kula mantu ingkang sampun kula wisuda, mboten kitang namung sekedhap lenggah wonten negaring Pancala. Lho. Lenggah wonten ing negari Pancala. Inggih, naminipun anak kula mantu Prabu Antaljati. Weh, adalah jagat Dewa Bathara, jagat Pangestungkara, Prabu Antaljati. Wah, napa iki sawe? Sapa iki? Yen kowe durung tepung karo aku nata Ndarawati Prabu Kresna. Wah, dalah titis Sang Hyang Bathara Yama Dipati. Lho cenanangan cangkeme iki lho. Titis Wisnu kaya Yama Dipati ndase atos kuwi. Sapa Prabu Baladewa? Ya. Sing gagah gedhe dhuwur Werkudara. Sing cendak rada kuwer. Ora. Aku Janaka. Wah, ya, nar kersane arep ngopo padha rawuh ning kene iki? Hah? Karepe arep padha kepiye aku mengkari manut padang wani petengane apa meneh aku manut wah saya nantang karo piye jangkae Kresna mangkira miyen sabar menika menawi mboten dipun lampahi kanthi penggalih ingkang sabar malah menika mangke mowat mawut kawontenanipun mboten kanten-kantenan lah terus piye kula kok cubriya lah ngatasipun namung Bagong kemawon kula pamunten lho mboten ngembe dhateng Bagong nanging tiyang ingkang lenggah dampar tuwin kiyat lenggah dampar keprabon menika mboten tiyang baen-baen. Nanging tertentu sampun nate ngraosaken dados Nalendra menapa dene pancen menika jatosipun Nalendra namung sesinglon wonten wujuding Bagong kok Prabu Babarnata Ngamarta Prabu Darmakusuma. Ada jumbuh lawan panggraitaku. Lah kok dadi anakku ora Drupadi nggone templek karo Bagong kok kaya ora iso dipisahake. Monggo aku ki wong tuane ngerti pambegane kelawan Wara Drupadi. Lah rak tenan to Ndara Dasih. Apa sing dadi gegebengane atiku lah kok jebul anak Prabu Darmakusuma. Inggih mekaten Kanjeng Rama kula nyuwun mahapunten. Lah dalah Yayi syukur menawi sampun timbul. Syukur ae menawi sampun timbul jebul pinanggipun Paduka Jaya Prabu Ngamarta. Inggih Koko Prabu. Wah, bejo durung tak jangkah. Koko Prabu. Jebul Paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya ya Yayi Arjuna. Kula nyuwun mapunten. Menika radi mboten pinanggih ngakal. Paduka menika mboten nate gegojekan, Paduka menika mboten nate guyon. Lah kok memba wujuding Bagong mapan wonten ing kalpika kula Koko Prabu. Kowe kok ya gelem. Dipeksa karo sik boe ndasmu. Wah. Bagong wong edan. Ora wong edan kula niku dipulahi semah tenane. Kula niku ndek kewajiban gara-gara, ndek kewajiban nderekke Ndara Janaka. Ari kula ngendika, wis ora apa-apa Bagong. Ayo kowe melu aku. Mengko etungane sak jam 500. Lah terus, niki wis pirang-pirang dina. Urung dibayar. Kula tagih ngenteni SPJ. Wah, lah Ngamarta ki ya tertib. Nggih niku. Wis cilaka iki.
Bagong. Nun, Matur nuwun ya Bagong. nggih sami-sami. Sampeyan sing nglakoke awake kula sing ngomong ya wis ora pas. Sayang. Berlendir. Wong edan Bagong senengane ra. Weh. Weh. Ayo sapa sing durung? Mumpung sirahe diselenggarake lho. Oh, potekan. Apa, Gong? Potekan ki apa? Asa omong-omong aku orang wong Inggris. Pikirane buntu ya sama omongane. Terus piye ki endinge piye? Wis nang iki piye baca jali? Ya wis iki wis padha mlumpuk Pandhawa timbul meneh. Lamutu. Aduh, Semar kenang apa iki? Wah, Jan. Kowe iki mau mangan semer. Oh, lunga-lunga ora tau. Sirahe kok. Rasane ora karu-karuan. Wah, maaf. Iki jenenge Puyar 19. Sik. Semu mece meneng wae. Wes. Dombeni. Piye? Wah, lah apa iki mau? Iki. Puyar 19. Kowe nek sinae mumet masuk angin ngombe Puyar 19. Tak puyar kowe. Mangap. Aku ki ratu ya kon, Mak. Tak kira nek sampean mumet. Wis ora apa-apa, Bang. Lah pancen ya. Mugi-mugi Pandhawa mboten sami pisah malih. Ora gathok. Piye? Arep ngendinge arep piye iki? Sinuwun badan kula kraos mboten sekeca. Yen ngono si Adi mung kurang ngaso Yayi. Ayo padha manjing jroning kedaton padha ngaso Yayi.